Gini sih. Kata corona wali ramah di masjid. Corona jadi nyanyi aja kan. Amber man. Tuanku tansah mengelawangi dicawi sake kanggo sapa wae. Sing kuat imane lan becik ngamane iku Suwargo hargane murah nanging ning kene akeh sing betah. Tapi neng saya pesen apa, Jen? Pesen apa? Mami. Regane larang, angin neopo, kok pirang-pirang, diken merokok. Regane larang, angin sing seneng, kok pirang-pirang. Tumis gak kesepan, cene gampang, iya urut di godaan setan. Sing aja kemarang, kesengsara. Sing kuat iman.
lanjut.